Jo. Dalem. Aku lali dibelingi karo Mas Erik. Loh, kenapa? Anu. Ketoprak. Loh, oke. Loh. Mulai iki wis oke. Wiwi, ngadeg nduk. Turuk. Sangkuruk. Turuk. Meling karo aku ndek ini, ayo. Jenengan siapa sih? Siapa? Siswa budaya ngeten. Wah iya, lahir ning Tobong Ketoprak. Riwayat saking ramanipun Mas Erik. Mbah Kakung. Iya. Niku rumiyin penggemar siswa budaya ngantos teng Kertosana lapangan niku ditututi ngrika. Tur ya penanggap wayang luar biasa. Kakunge. Kula niki neruske perjuangane Kakung, insyaallah saged pumitus dahanipun. Heeh. So ngisi-ngisini iki panggung ki Wibowo. Dalange Wibowo, sindene Wibowo. Dalange Mas Kangko. Iya ning Wibowo ngono lho. Mas Kangko. Wibowo prai saiki. Teges iki ngono lho duwe karisma. Dalange Mas Kangko lah, Wibowo iki Wiraswara. Ono, ayo jajeli penyansiane riyen, Gus. Iya. Duduk ngono sih. Apik cangkemmu lho Pak. Engko tak idoni mlonyoh engko iso. Diomong nyapa to kan dene karo kentongan dadak suwi nyapu mbok ulat-ulet nyapa lho. Kentongane gemesi. Sik ta. Oh sak kentongan kok gemeske iki lho. Kok mau ndang tutak-tutuk kok mbok ulat-ulet nyapa. Gemesi. Ngopo? Apa? Sebabnya apa? Kentongannya kan wanita. Kentongan kok wedok, kentongan kok jenis kelamin. Loh. Lu tak lulus lu. Nuwun para Sutresna. Kepareng matur dumateng Sutresna Ketoprak. Dwija budaya. Dwija budaya. Dalu menika dipun timbali dening Mas Erik sak keluarga kinen paring panglipur dumateng sedaya para pamirsa. Kanilaman Sri Tanjung Sidapeksa. Sri Tanjung katindaken dening Mbak Wiwi Irnawati. Balen. Sri Tanjung katindaken dening Nyi Wiwi Irnawati. Sidapeksa katindakaken dening Mas Dwi Jo Klidik. Nah, pengentong katindakaken dening Mas Jo Kluduk. ngarep ngene lho. Ngarep kok iso mburi nyapa. Kok dikira ora kreatif. Iso. Kados pundi babaripun cariyos, monggo kita pirsani sesarengan. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Yo keringan kita cekoi. Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung. Ojo. Sri Tanjung. Hei. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Oh. Sri Tanjung. Terang ganji yuk. Wah ketoprak wis metu bola-bali njuk Sri Tanjung. Mbok kentongnya nyapa kok iso. Wis metu to? Iki wis metu. Lah kok ora lemes. Sri Tanjung Sri Tanjunge wis
Si Tanjung wis Masa kok ketoprak ngileran. Si Tanjung wis sakit sariawan. jalan matamu bengi ngono kowe. Si Tanjung sama Si Tanjung. tenange ora. Nggih. Wis metu. Jare subuhi. Kok cepet mun. Usake lho si Tanjung wis kadung mapan kok iso. Si Tanjung. Ing papan kini aku bakal nyumpir Semarang kuwi si Tanjung. Apa ya tenan sakwisipun Kakang Kondro ning Kadipaten banjur kapapak sak bergadanging para prajurit wasmana para prajurit ana ing parigolan wis ngandhakake meneh palapuran yen Gusti Prabu Sradikama wis cumondhok ana ing papan kene. Menika mboten leres Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Khairul, Oke, badhe napa Mas Khairul? petugas Eskanet. Dawe kepaten badhe pasang wifi. Nggih, pasang wifi badhe ningali dagelan jok luduk. Ingkang sampun metu. Wong ketoprak nggih pasang wifi bareng nyapa lho. Iklan iki dilebet Indonesia. Kok iso? Eskanet. Eskanet Iya iya. jangkauan luas. Lho, sinyal Kuat. Eskanet. Iya iya. Diajeng iskanet. Kowe iki marahin doktrin pikir aku. Banyol. Ya lucu. Aslinya ya apal. Eskanet. Ya lucu. Banyol. Kowe ra nglece lho, iki nyambut gawe lho. Ora guyon ae. Nah. Si Tanjung. Apa ya kowe ora mangerteni? Sakwise pun Kakang kautus Gusti Prabu Sradikama upadyananing tumbal Mas Plung Plengkung Gumbala Trunggelung. Ya gini pawarta sing gak tampa ora kepenake ana ing taling gedajeng. Menapa jenengan dakwa kula kados mekaten Kang Mas? Sejatine pun Kakang ora ndakwa marang kowe nanging ndak rewangi golek tumbaling praja ya gene kowe penak kapenak njur tumindak sinisian marang Gusti Prabu Sradikama. Saestu menika mboten leres Kang Mas. Piye? Nika mboten leres. Kowe aja goroh ana sak papan Gusti. Kula mboten goroh Kang Mas. Wondene katresnanku ndak maringke marang kowe. Nanging njur kowe malah gawe ilang pun Kakang. Si Tanjung. Sepisan maneh ndak takoni kowe tindak sedeng ora? Mboten. Piye? Kula mboten nate tumindak sedeng Piye? Kang Mas. Kajeng si Tanjung. Napa panjenengan mboten percados kaliyan kula Kang Mas? Jan wis kedadean kaya makene. Kaya kabeset pasuryanku si Tanjung. Saestu kula mboten nate. Kowe apa ora? Ya cokno. Suwan wedok. Menawi panjenengan mboten percados kaliyan kula, Iya. panjenengan nyuwun pirsa kaliyan Biyung Mban mawon Kang Mas. Apa urusanku karo Biyung Ban? Wondene ndak utus ngawat-ngawati. Kowe ana ing Taman Kaputren yo kene sik lirwa. Mboten. Saestu mboten Kang Mas. Kowe ngaku apa? Ngaku. Biyung Ban ana ndi? Biyung Mban. Pengone. Biyung Mban. Kaki kok ngene. Hei. Tuk, Dalam Mas. Biyung Ban. Oke. Yen nanti mleset saka kekudanganku bakal ndak etokke busamu. Kula mboten sedhek Kang Mas. Biyung Ban. Malah mbekeri
Ayo. Kondo. Kados pundi Gusti Pak? Ing papan kene aku wis meling Tommy tungkas marang kowe. Yogine nganti bendaramu lirwa tumindak setting. Bendara Gusti Putri menika mboten nerwa mboten tumindak setting mboten tresna dumateng priyatun liyan. Namung panjenengan priya kang tiba sing tresnani Gusti Patih kula minangka dados saksi wonten dalem kapatihan. Saged saged kaluta tresna. Pitados kula dipun dawaken Gusti Putri. Kula menika dados saksi wonten dalem kapatihan. Saged rasing marang kula menika ningali panjenengan Gusti Putri menika tasya. Aja nganti saolah ya saolah kowe pancen bajingan malah ngomong dhewe lho malah kluruk mau beker saiki kluruk kowe ayo lanjut ndak iman ayumu ya bocah ayo sampeyan nggih Gusti Putri Aduh, mana aku cuma tahu sih. kok sampe patus banget kowe sepisan maneh ndak dangu tumindak sithik ora Boten kan. piye kok kene kang sabar Gusti Putri kang sabar tresnaku sundulake karo kowe yo kene kowe ra menehi papan mau sing kepenak Tanjung hei apa kowe ora ngerti tresnaku marang kowe mati matane pincek ayo blocking panggung iki lho Wong panggung ya ora kepleset kok. Alah pati. Jenengan bercanda sekalian kula. nggih sik selakaku Gus Leo aduh tuh si Tanjung korban iki si Tanjung yen nganti kowe ora gelem kondo bloko Niku napa Kang Mas? ya iki sing diarani lembu sekilan pusakaku paribasan sabete gunung jugruk segerasan Iwake oke. oke ya enek Pak Tombro si Tanjung sepisan maneh kowe kondo ya si Tanjung Kang Mas, kepiye menawi panjenengan pun boten saged percados kalian kula. Pun pejana kula mohon Kang Mas. Kula ikhlas. piye Pun pejana kula. kowe njaluk tak pateni si Tanjung yo kene papan kene kowe lilo njaluk tak pateni Nanging saderengipun kula pejah kula gadah bebono Kang Mas. kowe duwe paweling kondo si Tanjung Sak sampunipun kula pejah mangke. Menawi ludira kula anggondo banget. Kula saestu tumindak sedih. Ananging menawi ludira anggolo angrum kula saestu boten saged. Bawa penyanyian bercampur Kenging menapa penjual si Tanjung ndangao ndangao kowe kondo yen sak kabeh pangucapmu yen anggon alum kok tak culak matamu lho kowe kondo lu drama anggon Dharma teges ora tunggal setting iki sak banjure yen kowe lu drama anggon Dharmis ateges kowe tumindak setting si Tanjung ing papan kene sakabeh kandhamu ora bisa buka sajroning atiku Sitan tinimbang kowe nyepet-nyepeti ning papan kene waspadano luwih becik kowe suwike aduh
Teko bocah. Yen kowe kondo aku sing tega. Nyatane karo aku si Tanjung wis tega. Wondene aku. Mereka panjenengan godasya. Suwiker. Ya cok. Kowe ora ngerti babagan perkara katresnanku marang si Tanjung. Yen wis ana kedadian kaya mangkene banjur apa sih? Belani ngono bapak. Dadi si Tanjung. Kowe kandha yen diramu anggondo arum. Ateges kuat tindak sedenanging ing papan kene bakal ndak buktekke si Tanjung. Loh, kok koyo makini? Loh, si Tanjung! Waduh, si Tanjung! Si Tanjung. Yo kene utiramu. Aku masih buka. Engkau. Kaya wis kratok. Aku maten kowe dadi Tanjung. Dosa apa sing ndak sadar Terus pundi agung talipun lutirane kang garwa Gusti Patih. Kepara nyata. Lutirane karo aku si Tanjung anggondo. Wangi. Menika ateges Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Saking napa tetep nyamper jaya pada goblok. Kratok aku mateni kowe aku kratok mateni kowe. Sampun batur kemana panjenengan. Menawi Gusti Putri menika mboten tumindak. Biasa. Teko. Terus Biungban, pripun? ayo dirukti bebarengan. Mboten saged. Mboten Karo aku si Tanjung wis tumekane Pak. Mboten saged. Utang duit salduit, utang bulu salbun, utang pati salpati. Sarane penyen sampun merjaya putra putri kang sangat kula tresnani. Saged mboten saged penyen kena mati saking tangan kula. Batuh! Batuh! Oslo. Aku mbok pateni Biungban. Sekop. Gitu enek sing guru. Oh. Cek tak gedikin dasi sik. Sing remati lho kacuk motor. Tenimbang aku urip di ora lo kancane nyapok kula aku urip ngalam donya. Lebih pecah aku mati. Buru. Apa ini Pak? Deng. Pak Kangko? Apa? Niki wau kan ketoprakan. Ya. Sedaya pun mati to. Sing urip kalih kula tok to. Niki mengke berane didum kula jenengan. Lho. Piye to rumangsamu? Sing urip. Apa tumpana pate sida paksa dislentaki apa enek? Paten kacuk motor. Kowe iki yo ngono lho, kok ngono lah buntak ki ngopo to? Nyapa Brontak? Yo nek mati ki dep-depan ngene. Mati di depan kok urip neh no. Gak, iki asli kleru. Niki mergo versine niki mawon. Iya. Ning nggon ketoprak tenan, Ah. reja-rejaning jaman krana ludira utawa getih. Sing wangi. Wangi, reja-reja jaman dijenengke Banyuwangi. Wes cara wong anu ki udune wis meletos. Meletos, Pak. Sing dadi panyumune Mas Eri wis dimenangkan. Senajan to niki pun bolak-balik kula lakone tapi ngeten iki lho Pak. Sapa lho yen sing kangen toprak. Kangen Kangen karo
rasana ketoprak. Salah niki wau pun paten pinaten mriko gendinge langsung dibablasne Napa Mas? Raja Kaya. Kok Raja Kaya? Ya sing rada apik Nggih, ngono. kasih monggo. Oh, Mbak niki wae nggih sing tadi tetep Mbak niki nggih. Oh iya Wiwi. Mbak Wiwi kene-kene. Apa mong iso ketoprak tok mong ngembang ya apik Saged ngembang ya nggih. becik nggih.